Oke, diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepeda balik ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula daaken sehat walafiat lancar rezekipun tasih pakarya sesarengan New Cokro Manggala ingkang dipun pandhekan dening Mas Excel. Ingkang madhepun dening lalatan lingkungan Wonorejo RT 06 RW 02 Kalibang Kecamatan Sutotajan Kabupaten Blitar. Ya menika kajatipun tasakuran kitan adik Dewa Bara Susetyo. Mugi-mugi dados ada yang berguna bagi nusa dan bangsa. Allahumma Iya Mas amin. Bigit, aku sing ngene iki lho. Pada ade pada. Dan juga diucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Lali nih cok. Orane arep tak senggol kuwi mang. Agak lali. Aku lali desa Mas. Ya. Ya gimana ini Mas BG? Mungkin dari adiknya ada permintaan lagu, Ya. boleh monggo. Boleh sekali mau Nyuwun lagu apa? napa mboten? Oh iya, diucapkan sama adiknya sudah mendapat. Napa Bu? Kami Oke, baik, yes ta. Mangga. Yes. Iya, Mas Siap. Duda. Dan juga diinformasikan ya Mbak Reza ya. Nggih. Nanti malam juga ada saking katang-katang Turonggo Kencana Putra. Iya. Awane Cokro bengine. Kencana. Nah, tansaya der nggo bengi Tansaya wis der. monggo. Nah, bersama New Cokro Manggala, monggo Bang Ucok. Kayak arep sekolah. Ora ning kalau buri panggah turu ae apa lagune ya. Tuan rumahnya minta tali kotang, Tali Mas. kotang. Oh iya. Iki wis renek tali ini ya. Pedih. Iya, bareng-barengnya Cokro Manggala di sini. Ada Mas BG ya. Ada Bariza. Penting nanti kayak belereng Ya ya, Mas. ya. Agak belereng ya. Sapu jagat matur suwun soalnya Bidean channel matur suwun. Ya. Mak, ayo joget, Mak. Halo, Mak. Main nang kono, main nang kono. Mak, sugeng riyaden nggih, Mak nggih. Ora ada nek wadul kono ya. New Cokro Manggala. Biyen wis tak utoke wujud tali sak kotange saiki ne lakok ilang sak slirane lunga menyang ngendi teko pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki sajan kene nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang boyona. Bunda joget monggo boleh, ayo, ayo. Iki masaline ujung dhewe. Hey yo. Kotang iki tak simpen tekane mati ali kotang saksi tresnaku kang suci. Hae hae
Ayo goyang. Melbu TV, melbu TV, melbu TV. Dadah. Melbu TV. Dadah. Tak iso lho ya. Biyen wis tak tukoke wujud tali sako tangi saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki senajan regane kowe melu aku lah kok mlayu Aku ra payu masak apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki kali kontak. Terima kasih yo sekedya sekedya ayo black and yes, gandul, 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 black and yes, black and yes, gandul, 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 black and yes, black and yes, salah, gandul, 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 sedut, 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 terima kasih. Tangi kita simpan tekane pati ali kotang saksi tresnaku kan suci ali kotang saksi tresnaku kan suci. Iya Mas Deke. Tamu dutang kali kotang sampun. Mang buke ya wis ngkai amplop alhamdulillah. Alhamdulillah. Pake ya wis didongakne pisan. Kula ceblok lek ketok opak wis mboten napa-napa.